Nah, sing tak goleki. Kowe aja ndelik le, cah bagus. Kowe aja ngejokke gerangamu. Widura mlaku kowe ora jejeg. Kowe kon dadi senopati kowe woh apa? Kowe jilih to. Wedi yen to kowe nandingi kridaku. Amuk Suramarata Jayamarata. Ayo, jare kukumu Pancanaka kuwi landhepe pitung penyukur. Endi buktine? Cerewet. Nek guru ngene ora apa-apa. Tamakno kukumu loro pisan. Kuku banyu yuk pamerke. Sat-satato bedhes elek sengguni. Wah, jare wong Digdaya. Jare ulet kulitmu. Endi buktine? Kepruk goto ilang nyawamu. Minggat nyawamu. Sapa sing ngomong? Apa wong edan? Iki dudu wayahe metu wong edan minggat takon cerewet. Gadane ndaramu wae. Ora tak gawe rasa kamu gaman apa? Dangkel kayu mau pamer katrigis. Ya, pilih ana. Pilih ana. Aduh. Aduh. Wong edan sing ora-ora kok dituthuk. Ngantek mules. Ya, pitenano.
Ngopo Petruk kok guyang-guyu? Wah genap bendaramu wae mundur. Kering seman, kisinan kok malah kowe guyang-guyu. Seneng nek daramu kuwirangan. Lha mboten guyu Ndara Werkudara. Lah kowe guyu sapa? Sengkuni. Eneng apa dikepruk Ndara Werkudara mboten digawe rasa. Godha kula tamake. Kula kepruk meneng mawon. Cengengah-cengenges. Lah malah pamer. Yo pilih ana. Nyo milih. Lho kula pilih tenan ngoten. Kula pilih nggon sing empuk-empuk. Keneng ketutup mak kenyut. Aduh. Mutiara kowe lho. Wong edan, Ndara Werkudara rak kepirangan tenan to. Nggih, mun setahun jembleng serendeng. Wah. Dipati Sengkuni kok duwene kadik dayan kowe. Godho rujak polo lho. Sinten mawon ke taman gadane Ndara Werkudara kok ora kemprat nyamane ajeng weruh. Sengkuni niki lho. Jian ulet nyawane tenan. Peret nika. Wis diakali. Sengkuni kok ora mati-mati. Lah carane ngakali pripun? Wis menengo bae, kowe semingkir kene. Kacarita sigra angeningaken cipta Mati Prabu Sri Bathara Kresna nuwun marang purbaning Gusti. Sinten ingkang kacipta mung Sang Hyang Bathara Surya dewaning Rahina ya dewaning srengenge. Sri Kresna eling-eling panuksemane Sang Hyang Bathara Wisnu. Kaya wis gedhek antuk pidak jempol. Apa kang dadi penyuwune Sang Hyang Bathara Wisnu tansah kaiden. Kala semana Sri Kresna nyuwun dayaning panas kawimbuhan. Kawimbuhan dayaning panas ingkang supados Patih Harya Sengkuni kepanasan datan kiat. Risaksana jroning mangke Kelampahan Sang Hyang Bathara Surya sigra ndawaken sumunaring Sang Hyang Surya ingkang panase anggegirisi. Kaya ngelok-elok yemen ta iki. Ora udan rong dina nek panase ora ilok-ilok. Kaya kubung-kubung menyang awak ngantek keringetku gobyos. Mongko aku perang karo Werkudara keringetku ora kaya ngene. Lah wong aku iki ora temandang apa-apa. Wah. Ya, enten ana sedhela. Ki cedhak kedung jamuna, adus luwih dhisik. Ya mongso ngerti ya tinggal adus. Dengaran panase ya ora ilok-ilok. Ya. Gatal men ketombe ku kok ya akeh to iki. Tak dedekne sik. Petro,
Petro. Petro. Kuk. Oh, wong edan. Jawab. Aja dikangelan iki ana pakaryan. Pakaryan apa niku? Kon perang. Ora. Ngakon perang kok dapurmu mangsa pecusa. Pripun? Dina iki tak kongkon. Colongan ketune sengkuni ae. Ketu iya. Ketu sing digoni kok iya. Ajenge napa ketune sengkune payu pira nek. Anak mekutane ratu wonten kados kagem panjenengan niku. Kena akeh mase, akeh bariyane. Ketune sengkune gaglak kapane nek. Ogah. Ora ning ngajine. Ora kaya ngono kuwi ana gawene. Lah gawene ketune sengkune kowe iki aja maidu lho. Aku iki sapa? Anggepmu aku iki sapa? Lah sapa kuwi? Nek awake dhewe lali lho. Awake dhewe karo kok tekok tanggane. Aku ki sapa? Mbuh. Kowe tak utus, wis to. Iki ora guyon, iki pancen ana gunane. Engko yen wis tekan kene kowe tak blakani. Oh, ngaten. Yo, nek mboten lho. Ya hawane sik sumuke ra ilok-ilok. Panase ngagar kaya dirubung geni. Lah. Wis to aja kakean cerewet iki ndang colongan. Aja nganti konangan lho. Ya ketune sempune dienggo iya. Lah kok kenyolong wonge adus. Adus iya. Mergo ora betah panase iki mau. Mula sing tak butuhake ketune sempune colongan gawane mrene. Nggih. Ndorowati nera yen wong alega. Ketune sengkuni dimeliki regane iki ya pira. Oh. Lah. Iki adoh men ngono. Menungsane janji. Oh, kungkup. Lah, wedhus karo ngising. Men apa dilem apa piye? Ya, iki sapa ki nyalai kethu kuwi? Kurang ajar. Apa merasa kecemplung kali ya ora ta? Pokok tak tumpange watu kene lho. Kanginan ya ora bakal kanginan. Wong kethu kuwi kethu pusa kok wedyan. Sapa sing nyalahi iki mau? Niki to, tak perlokke ya iki. Gur kaya ngene. Gur kaya ngeten, Mbok. Nyilih ngene ki slamet kono akeh ira-iran sengkuni. Kae sapa, Tru? Sengkuni.
Arep mbok gawe apa? Mbok gawa ya sesak. Ah, mbok ora ngerti. Iki karo kersane Sinuwun Darawati sapa? Dara. No kakangku apa? Wis. Kecekel pengapesane Sengkuni. Pengapesane Sengkuni piye? Ngene. Sengkuni kuwi duwe pusaka wujuding kethu ya sing dienggo iki. Ditrapake ana ing sirah. Sengkuni kuwi copote kethu iki mung yen adus karo yen turu. Teng warung nggih dienggo. Menengo. Usule kok ya ora entuk. Kowe ngerti apa ora lara-larae kethu? Wah, kethune Sengkuni kuwi saka endi? Ngerti ya? Sengkuni entuk kethu iki kethu wasiat iki paringane ratune Gandharwa Wadon. Ya kuwi ing alas Ruban sebutane. Walah, cedak banyu putih kuwi. Niku hampir-hampirane tuwana. Tak tonyo raimu mengko. Mbok anggap alas Ruban Batang to dudu. Oh, udukane to. Ora maksane blawanan ora. Kethu iki paringane Dewi Clekutana, entuke iki bareng karo kakangmu Duryudana entuk gajah putih murdaningko. Jaman lakon rabine Kurupati rikala semana Kurupati rak jaluki pundutan karo paman Prabu Sayapati mantene kudu numpak gajah putih. Lah rikala semana bingung. Duryudana bingung, sing ngerti mung Sengkuni dikanthi menyang tengah alas Ruban. Duryudana ketemu karo Dewi Clekutana, kuwi ratune Gandharwa ning wadon. Jenenge Clekutana duwe anak wadon rupane ala, jenenge Dewi Mirah Ginubah, ya Mirah Ginibar. Kuwi rupane elek. Ning Dewi Clekutana kuwi duwe ingon-ingon gajah putih jenenge ya Murdaningko. Dijaluk Duryudana diwenehake tak paringake waton kowe gelem mengku garwa karo anakku Mirah Ginubah iki mongko rupane elek. Lah Duryudana kuwi taren karo Sengkuni pripun paman Sengkuni? Alah pun digelemi mawon sing bakur sak rak sampeyan entuk gajah putih. Lah tenan Mirah Ginubah kuwi mau diwengku karo Duryudana anak-anak metu Lesmana Mandra Kumara kae. Mudeng. Oh, Lesmana niku anak Gandhar wo. Jare anak Gandhar yo rasa seru-seru. Lah, terus Sengkuni diwenehi kethu. Kethu pusaka iki sabab Sengkuni kuwi duweni pengapesan mapane ana ing sirah. Rikala semana Patih Sengkuni kuwi gulung Lengatala. Sing ora kecakan Lengatala rak mung sirahe. Oh, beda kok sanggite beda iki. Nah, sak banjure kethu iki diwenehake Sengkuni kon ngenggo. Mengkono. Ya, reh ning saiki Sengkuni ora nganggo kethu pusaka ora nganggo kethu wasiat iki. Kepruk godho rujak polo sirahe. Ya coba kepruk sirahe suweken cangkeme. Beseten kulite. Wah, kok mengkono. Ya. Sengkuni kuwi cangkeme elek mergo sangka uteke iki reget. Uteke ora resik, mula ngantek mahanane metu ana cangkeme suarane elek sapa-sapa dipengaruhi. Mesti keneng, mesti. Lho kepruken sirahe, suweken cangkeme, beseten kulite. Apa do lingak-lingu? Mboten kok. Terus nek cara mbiyen sanggite rak Sengkuni iki matine rak ning silit. Cangkemmu kuwi. Jamaah simbah-simbah kae ya ngono kok. Iki kok kon ngepruk ndase kon nyuwek cangkeme ya. Kok nuwun sewu, kok mboten nenten silit. Saru. Lho, saru. Saru wong jenenge ya kuwi kok. Kepiye ora kena.
bangsa sing saru kaya aja diucapake, ora patut. Oh, mboten patut. Ora patut. Upamane kepepete, yen kepepete muni ya cantaka. Cantaka. Ya, cantaka ku ya silik. Ah, sampe yo muni. Yeay! Jaya ngrata ayo Werkudara Kamang Suralaya tumplaken ora-orane arep mbucikake kuwi. Piye Werkudara? Wah, mati Sengguni. Bener ngerti kamu. Kepruk sirahe. Pecah tak suwek cangkeme. Beset kulite mudar Sengguni. Truk. Gleneng anu suwece Sengguni. Lambimu. Alah. Ya, jabang bayi. Duh. Bulane wong kelakuane elek. Matine nggih elek nggih. Ya kaya ngono kuwi. Jan wis. Wah. Banjur kepiye? Mengkene. Iki nadyan to Sengkuni iki wis dadi bangke iki ana gunane. Gunane dienggo apa? Wis to. Petruk, Dun. Kongkon Dun. Kowe tak kongkon kowe matura karo Bendara Setyaki. Nggih. Dipun. Bendaramu Setyaki aturana mrene. Ndara Setyaki diaturi mriki. Yo. Kenapa? Perkara kowe rak butuhku. Kok sajamu kok neges-neges. Ndara Setyaki ken mriki. Yo, sakniki. Yo, cek pratan. Niki. Yaki podo. Wong iki ora waras. Anggepmu apa? Jikuk mak celemut. Lanten apa to? Tanpa digameli. Adohe sepira gur kok kene metu rene lho. Kok nabu tak tundung. Alah rugi. Menjamble nek kongkonan anu wong edan kuwi dikongkon. Setyaki, nurutan timbalan kang adamu. Kliwat. Wong nek bingungan ya ngono kuwi. Setyaki, wonten dawuh. Iki ana parigawe. Inggih. Tak utus kowe aja lunga-lunga. Tunggunen bangkene Sengkuni. Bangkenipun Sengkuni. Ya, tunggunen. Ki wanci-wanci ana kanggone. Nggih. Wani ora pantun. Aja pati-pati mbok ulungake. Nek sing njaluk dudu aku ya, nggih ngestaken dawuh. Ayo, Werkudara mbati aku.